Mau nanya nih Mbak, ini ada perubahan apa Mbak untuk konsep tarian Ida Keputrinya? Ada pas budalan, Hmm, ada pas paripurno, hmm, ada pas sembahan, hmm. dan ada pas kerincing-kerincing di pertengahan pentas Ida Keputri. Boleh balik. Oke, ini untuk konsep tanggal berapa ini Mbak? Tanggal 29 April Oke, besok berarti Mbak ya. Di mana itu Mbak? di rumah Mas Arif Sound System Ikin Audio. Oke. Boleh tak sepuluh dikit Mbak ya? Lagi cantik-cantiknya di kaca nih. Ceret, udah Mbak, makasih. Mundur, repot. Maju, repot. Ayo, sebelah Jol. Sampai salah ini naik kereta habis. Ayo lah. Ini so, wes so ngene. Ora iso. Kowe rono. Kowe rene. Kowe rono. Kowe rene. Sing iki sing ndi yo? Sing maju. Kowe rono. Oh salah Ini. Aku jelene ning rumahke. Aku tadi. Pasti. Terus iki kaya mau pertama kali baris loro jadi misah kok langsung podo jejel ya jadi kok dia murono kan pertama ngene sih pertama rene ngene angkatane pas sing keloro rene kowe rene terus dipajake misah biasanya podo wes kok berkono langsung anting ali-ali. Rono Rene angkatan itu berarti kan ke Rono iki Rene padha terus itu nangkate keloro langsung jaranmu langsung dingenekke Vika Rene mesap madake Mbak Vika baris ning karpet biru yo rong baris balik kaya mau nih yo kesuwen pura sih jam pira sih yo beres jam temen apa nah balik aja suwi-suwi wis ngene iki terus kan aku jalan balik mundur mundur jaran kuale us rene darah muda orang ngateke ya kemana kok kowe ngene lho kowe sing kuale ta modho banget ora dadi nak iki rono meneh terus balik meneh ini barisannya terus membayar meneh ngene terus biar meneh ngene biar meneh ngene langsung madhep bulet langsung gentung tak gentung langsung siksa ngono pet nak ning gurine uus nyelempet jajal nak nyelempet jajal berarti zigzag ya jajal ngene zigzag
bali paman anggar balik nih barisan karo balik nih posisimu ki iki lho. Om namanya Om? Apa Mbak? Ini lho, gini badanmu gini. Ora. Orang. Terus kebalik meneh. Komen peng papat iki nang peng papat rongone peng papat. Ya, berfaidi. Ayo tatot ke men ndi nek lu malah beng lu. Mbak, kalau sama teman-temannya yang cewek udah belum? Ayo Dik ya tarki ya. Ayo. Aku ya urung Om, minal izin Om. Di ngapunten sing kathah. Nggih, monggo Pak. Nggih, Pak dolan minal ngene izin kula. Pak izin nggih. Lah niku ngetut kene kok, walah palake teng kono. Apa ditutke Pak? Kok ditutke malah lunga-lunga ndi-ndi. Iki artise kok kari dhewe niki lho minal izin ora ketu wingi iki jane ana apa ngono lho. Wah, Gusti. Bar mudik po, Dik? Enggak. Udah. Kamar. Dek, lebaran kemana aja? Enggak main-main kemana gitu? Di rumah aja? Oh, kok baru nyampe ke sini base camp hari ini, ayo. Sing mau sik. Ah, dijak dolan terus ya mesti iki. Ayo ono sing ngejek dolan iki gitu. Oke. Aku ora melu mau iki tinggal papat soalé. Kesha. Berarti ke papat to? Papat ya, melu barisane. Iki anteng. Komen tak tetepke barisane iki. Majune sapa? Ije. Awakmu berarti burine saiki ora darah, burimu Farni. Tetep langsung sampai sok-sok ya burimu Fani. Metu rong baris Farni. Langsung rong baris ora dadi papat, langsung. Berarti burise baris to. Heeh, dadi burise sapa? Buri berarti kan Salsa Uus, Tasha iki. Baris langsung berarti nyusul Yola, Risa, Vika, Kesha. Ya. Vika, Kesha. Wis netep kuwi terus. Dadi ora sak papat nyusul tak kakek buri kok. Kuwi sapa, Dik? Tak kakek buri pisan. Kuwi sapa? Fadila, Zahra, Novel, Nilfa tak kakek buri pisan sampai esuk. Buri pisan. Heeh. Barisan buri pisan. Ya. Yuk. Bawain enggak HP-ne, Dik? HP-ne bawain enggak? Kowe malah dawa mulu saiki Dik dhuwure polik. Iki cilik.
Nalaidin. Oke, kalau kita kok ngapa, Dik? Ada acara. Oke, selamat berkunjung di base camp. Slompret ya. Barang ini piye, Mas? Barang ini piye kesampret? Jadi kan magic. Ini mau bisa. Enak di sini ada. Betul balikan. Lagi langsung. Iki aku lho. Dijeda. Mangga juga. Oh berarti sirik ding Pak gleng klak gleng tak gleng tak su. Ada